Tapi ada pelajaran yang bagus di sini. Ketika naik Buraq didampingi malaikat Jibril dan Mikail, ketika sampai Taibah, Jibril muni karo Muhammad, "Ya Muhammad, ingzil fasalli raqatain." Muhammad, turunlah dulu dan sholatlah 2 rakaat. Setelah selesai berangkat lagi, ditanya, "Atadri aina sholaita?" Kamu tahu enggak tadi sholat di mana? Lah, Nabi jawab, "La adri, saya enggak tahu." Diberi jawab oleh Jibril, "Iki jenenge Taibah. Yo neng kene iki kowe sumben arep hijrah." Sampaikan gitu. Taibah sekarang jadi Madinah Al-Munawwarah. Setelah oleh Isra Mi'raj itu yang terpenting adalah perintah sholat 5 waktu. Maka di sini jangan sampai kita itu meninggalkan dengan alasan apapun. Apa meneh gur alasan dadi among tamu. Lha saya kok among tamu ora salat iki lho. Ya rugi lah ya. Rahmatullah wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala khawla wala quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala an-nabi as-salatu imaduddin wa man aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sadaqallah wa sadaqa rasuluh. Para bapak, para ibu, para alim ulama, para kiai, para ustadz, ustadzah lan jamaah salat maghrib rahimakumullah, wabil khusus yang hasim, alhamdulillah sampun paringi sehat katitik saged tindak masjid ya, senajan boyoke cek rada pegel. Nah niki mugi-mugi dengan proses perjalanan waktu bisa kembali sehat walafiat, panjang umur fi taatillah, amin ya rabbal alamin. Ibu bapak, kula kapurih matur Isra Mi'raj wadi ngendikane Isra Mi'raj ceritane ya ngono-ngono kuwi. Kula mboten badhe matur sing biasa. Nabi sebelum Isra dan Mi'raj itu ditinggal mati bojone yang sangat disayangi dan yang mendukung harta benda dan semangat untuk memperjuangkan Islam, sekaligus ditinggal mati oleh pamannya yang namanya Abu Thalib yang membentengi. Selama ada Abu Thalib, wong kafir Quraisy ora wani neko-neko, wanine gur muni-muni. Nek tindakan fisik rawani. Lah dalam keadaan susah itu Gusti Allah memberikan hiburan. Nek sing mastani nggih menika rihlae min Makkah ilal Palestin nggih wa yarfa ila sidratil muntaha, kembali lagi dalam jarak waktu tidak ada setengah malam. Yang tadi kulaturaken niki mungkin sok-sok niki jarang Pak, nek ceritanya pun apal nggih kula mboten matur niku. Jadi sakderenge di Isra Mi'rajkan itu menurut satu riwayat di rumah Umi Hani, riwayat yang lain sudah ada di Masjidil Haram.
itu dijemput malaikat Jibril, malaikat Mikail dan Israfil, dibawa ke dekat sumur Zam-Zam dan dibelah dadanya, dibersihkan hatinya dengan lantaran air Zam-Zam. Ini nek kita maca surat Al-Insyirah, Nabi dibelah dadane, diresi hati ini ping 3, Pak. Ketika masa anak-anak masih umur 4 tahun, diasuh oleh Halimah binti Sa'diyah. Halimah ngerti ning kono dibelah dadane, terus ditutup melih karo wong, terus wedi Halimah. Lalu setelah itu langsung dikembalikan kepada ibunya. Maka umur 4 tahun dari Halimah dikembalikan pada ibunya, yang namanya nek wong Jawa mesti ditambahi Siti Aminah. Nek nang kono mboten nganggo Siti, Pak ya. Nganggo Siti wong Jawa. Maka umur 4 tahun diasuh ibunya, 2 tahun ibunya meninggal diasuh kakeknya, umur 6 tahun, 2 tahun juga kakeknya meninggal, umur 8 tahun diasuh pamannya Abu Thalib sampai dewasa, bahkan sampai nikah, bahkan sampai menjadi nabi. Bener. Niki diresiki atine. Nah, kula waca wonten kitab tentang fi Isra'in Nabi wa Mi'raji, itu yang dimaksud diresiki atine secara fisik, dengan tapi sing diresiki sebetulnya penyakit hati, Pak. Penyakit hati. Penyakit hati itu seperti sombong, itu penyakit hati. Maka Nabi nggak punya sifat sombong. Iri hati itu penyakit hati. Riya, pamer, seneng pamer itu penyakit hati. Dendam itu penyakit hati. Ya, maka itu dihilangi penyakit-penyakit hati itu, lalu dimasuki yaitu wa yudkhilu al-iman wa yamla'u, ya, qalbahu bil iman. Atine dikebak-kebai iman dan juga berbagai ilmu, wal ulum, berbagai ilmu. Nabi niku dikabai ilmu sing ngebaki langsung malaikat Jibril. Malaikat Jibril tugasnya sing nggawa ilmu. Wahyu niku kalau bahasane sakniki ilmu ngoten mawon. Sing nggawa ilmu. Nabi itu orang cerdas, Pak. Walaupun dikatakan umi, nggih, buta letter, nggih, Kanjeng Nabi ra iso maca. Mboten iso nulis karena memang tidak belajar. Dan ini memang dibuat seperti itu. Nah, ini merupakan hal yang luar biasa. Ora belajar maca, ora belajar nulis kok iso menyampaikan seperti itu. Nah, itu mesti bukan buatannya, tapi itu pasti dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu nek cara diukur sakniki ne cara-cara IQ-ne Nabi itu di atas 500 loh. Iya. Sebab Nabi itu sekali denger mboten nate lupa. Nek awake dhewe nak krungu ping 10 sok jek lali to nggih. Nah, Kanjeng Nabi dengar sekali nggak lupa, diabadikan oleh Allah. Sanukriuka fala tangsa. Arep aku wacak ning sliramu Muhammad, kowe ora bakal lali. Nah, selama ya nggak lupa. Puniku. Itu, okay. Lalu setelah itu diberikan hikmah. Hikmah itu kebijaksanaan. Bijaksana itu melebihi adil, Pak. Adil itu belum tentu bijaksana. Nek adil itu pokoknya kancane dikai roti loro ya loro, adil, Pak nggih. Nah, niku. Kula contohnya teng mriki enek wong ngakekoan. Nek lanang anak lanang boleh wedhus loro, wedok boleh wedhus siji, ngoten nggih. Lah nek kita bicara adil pokoknya iki tak tengkleng karo tak sate kabeh. Sapa wae sing teko tak kei tengkleng karo sate. Adil nggih. Ternyata ning kene nek wong sing hipertensi, tensine 180 ngisor 110, dikai sate kira-kira 12 mlebu rumah sakit. Lah orang yang bijaksana di samping ada sate karo tengkleng, tengriku disiapne ayam atau daging sapi. Sing ora ngersakne wedhus menika enten ayam. Nah, ini jenenge bijaksana niku. Mula melebihi adil. Lah Kanjeng Nabi itu sangat bijaksana sekali. Sangat bijaksana. Nah,
Terus niki sakniki sing iso kita petik napa, Pak? Niki singkat mawon. Yang bisa kita petik kira-kira awake dhewe duwe penyakit ati mboten? Wong sok-sok nyuwun sewu, jamaah pengajiannya didendam enten apa? Biasanya mangkat bareng ditinggal, enek sing muni, pasti tenono kowe ya. Niki pun dendam, walaupun dendam kecil-kecilan. Nah, ini masih sifat penyakit hati, penyakit hati. Koncone untuk rezeki iri, penyakit hati. Nah, ini perlu kita hilangkan. Caranya bagaimana? Pertama kita istighfar. Nomor kali kalau ngambil konsep Imam Nawawi mawon sing wis populer itu tombo ati ana 5 werna niku dilakoni tenan. Setiap hari maca Quran dengan diangan-angan maknanya, ora gur maca tok. Insyaallah Gusti Allah dawuh wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan sebagian Al-Qur'an itu bisa menjadi obat. Obat apa? Banyak mufasir menjelaskan obat hati. Nah itu. Maka dengan membaca Al-Quran, insya Allah penyakit hati akan hilang. Kalau nek duwe masalah, Pak, niku pokoknya muwacane Quran oke. Bojo kula pun hafal. Kok muwaca Quran biasanya paling-paling gur seperempat jam, berdiri 20 menit, setengah jam, kok nganti sak jam sik maca wae. Iki berarti nek masalah. Iya, saya iki napa jenenge wasilah kanthi maca Quran karena Gusti Allah wis dawuh arep ditambani atine. Maka nek enek masalah, orang yang galau jangan lari ke tempat maksiat tapi larilah kepada Al-Qur'an. Insyaallah ini dibuka oleh Allah. Yang kedua, salat wengi lakonono. Niku nek teng mriku kene ra nek dalile jane kan dalile, Pak. Wa minal laili fatahajjat fi nafilatallah. Ono sebagian wengi kuwi salat tahajud. Nggih, tahajud. Sebagai salat sunnah. Asa ayyabasa rabbuka maqamam mahmuda. Kemudian dengan salat itu akan diangkat derajat kita. Sing telu wong kang soleh kumpulono. Nah, hadise jalisul ulama wa kholitul hukama. Banyak niku tentang ini. Bergaulah, berkumpullah dengan ulama dan orang-orang yang bijak. Itu berarti orang-orang yang soleh. Kalau ini kulaturakan definisi soleh itu ngelakoni kewajiban-kewajibannya karo Allah lan ngelakoni kewajiban-kewajibannya sesama manusia. Ngibadahi apik, serawunge apik. Ngoten. Nggih. Nomor 4 weteng ira ingkang luwe itu kan kon poso sunah. Nah niku. Zikir wengi ingkang suwe berarti bar salat tahajud, zikir yang panjang lalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan ini insyaallah penyakit-penyakit hati akan hilang, Pak. Tapi nek dokter mboten iso lho nggih. Wong doktere sok duwe penyakit hati. Nggih. Pun. Ini satu. Lalu Nabi diberikan iman. Ya dipenuhi iman. Lah kita gimana? Ada hadis riwayat Muslim ngaten. Jadidu imanakum, perbarilah imanmu. Sahabat tanglet, ya Rasulullah kaifa nujaddidu imanana. Rasulullah pripun carane kula memperbarui iman. Kanjeng Nabi menyampaikan aksiru biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Perbanyaklah olehmu membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di antaranya itu. Nah, niki. Sing nomor 2 Kanjeng Nabi dipenuhi ilmu. Nek awake dhewe ora malaikat Jibril teko ngene terus ngek ilmu mboten, Pak. Awake dhewe kon belajar. Baca dan baca. Nek wis tuwa pripun? Nek cara ilmu pendidikan kan belajar iki wajib gitu. Nek dulu mulai ayunan balita sampai liang lahat nggih hadise. Ning sakniki ternyata para ahli psikolog mboten ya, Pak. Ditambahi lebih awal di dalam kandutan wis kon belajar, Pak. Mula psikolog kan banyak nih. Psikolog umum wong wedok sing hamil kuwi rungok-rungokno gending, rungok-rungokno sing nyenengne.
Ini nek psikolog Islam rungokno Al-Qur'an. Ngoten Mbak, bedane teng mriki. Dengan dibacakan Al-Qur'an terus ternyata dalam kandungan itu sudah ada pengaruhnya yang luar biasa. Bahkan saya baca pendapatnya Ali bin Abi Thalib, kalau biyen bingung niki. Kalau kamu punya ingin anak soleh, didiklah 25 tahun sebelum lahir. Momocon itu bingung pertama, tapi ternyata ada penjelasan. Maksudnya nek pengen duwe anak soleh soleha, ya bapak ibu niki apik sih, ngoten lho. Bapak ibu niki ya soleh soleha sih. Wong bapak ibu nih buling kok anaknya pengen soleh soleha ya angel. Dadine dicekel hansip kok. Niki angel kan lho. Mulane Ali niki pendapat Ali, tapi pikir ya nek bener ya. Dadi nek pengen nurun ke soleh-soleha ya mulai bapak ibu nih. Kok urung ya anak itu ya soleh-soleha sih, ngelak keturunannya lama-lama akan menjadi yang baik gitu ya. Ini ternyata gitu. Terus nomor telu kon belajar hikmah. Nek kita gimana? Baca sejarah para nabi. Baca sejarah para tokoh-tokoh dunia itu dibaca. Beliau-beliau itu punya cara-cara yang tertentu seperti tadi yang disampaikan oleh Pak Hasim, tadi sampaikan kan, salah satu yaitu harus taat kepada orang tua. Ternyata para sahabat suruh minta doa pada dia karena apa? Dia senantiasa taat kepada orang tua. Ini belajar itu. Pun tuking riki mawon. Jadi ada maknane. Terus sing nomor loro, kalau sidik-sidik punjul 11 mangke nggih. Si enek seprapat jam. 5 menit tak tambahi teng riki. Kanjeng Nabi setelah selesai dibedah dan diberikan ilmu, ditutup kembali, enek sing takon, apa malaikat Jibril iso? Lho piye to malaikat Jibril sing nggawa wahyu? Nek biyen menika operasi menika dijarum ya Pak nggih. Nggih to? Tur dadak dijikui benange to nggih. Sakniki orang nganggo didondomi iso dilem. Nggih to? Nomor loro nek sing dijarum tapi tidak perlu diambil benangnya. Sakniki kan pun ngoten. Niku nek mboten duwe bakat apa jenenge? Keloid. Nah, keloid sing mendul iki Pak. Niki mangke bar dioperasi gur kaya tatu sret ngoten to. Tidak begitu lama akan hilang. Saya yakin 100 tahun ke depan mungkin bar dioperasi ndang mari kan ngoten. Nek ilmune tekan kan ngoten niki. Nah niki Jibril yang memberi. Nggih. Terus teng mriki numpak kendaraan sing jenenge buruk punawal nggih. Niki lap ngoten jane dugi. Mekah dumugi Palestina lap ngoten ndang teko. Tapi ada pelajaran yang bagus di sini. Ketika naik buruk didampingi malaikat Jibril dan Mikail, ketika sampai Taibah, Jibril muni karo Muhammad, "Ya Muhammad ingzil, fasalli raqatain." Muhammad, turunlah dulu dan sholatlah 2 rakaat. Setelah selesai berangkat lagi ditanya, "Atadri aina sholaita?" Kamu tahu enggak tadi sholat di mana? Lah, Nabi jawab, "La adri, saya enggak tahu." Diberi jawab oleh Jibril, "Iki jenenge Taibah. Yo neng kene iki kowe sumben arep hijrah." Sampaikan gitu. Taibah sekarang jadi Madinah Al-Munawwarah setelah Nabi hijrah. Lalu berangkat lagi sampai ereng-ereng Tursina. Itu ada namanya Sajar Musa, pohon yang dulu pernah untuk berhenti oleh Nabi Musa. Ketika Nabi Musa takut dengan Fir'aun, karena Nabi Musa kan pernah nempeleng wong kono mati toh. Lah ternyata sing diwangi iki bolak-balik ya pacu. Terus ra diwangi karo Kanjeng karo Musa. Bahasa ra diwangi ku tak kandakne Firaun kowe. Kandakne terus dadi wedi to niku Firaun Musa. Akhirnya lari ke niku dadi ereng-ereng niku mandek ning ngisor wit jenenge pohon enggak disebut teng niku hanya sebut Sajar Musa. Pohon yang pernah untuk berhenti Nabi Musa. Ning kono kuwi kon leren kon sholat 2 rakaat terus berangkat lagi. Kamu tahu sholat di mana? Enggak tahu. Ini Sajar Musa. Niki biyen Nabi Musa tahu leren terus nulungi anak Nabi Su'aib yang
memberikan minum gembalanya. Nah, itu ditolong Nabi Musa. Setelah itu Nabi Musa dipek mantu kan Nabi Suhaib, ceritanya teng Quran. Terus berjalan lagi sampai puncak Tursina. Injil ya Muhammad wasalli rakaatain. Turun dulu Muhammad, sholat dulu 2 rakaat. 2 rakaat. Sholat tengriku. Tanya lagi setelah berangkat, tahu kamu di mana sholat? Enggak tahu. Dijawab oleh Jibril, di sini yaitu di Tursina, dan dulu Nabi Musa diberi firman langsung oleh Allah. Di dalam Al-Quran ada ayat wa kallamallahu Musa taklima. Allah memberikan firman secara langsung kepada Nabi Musa di situ. Jalan lagi, lalu sampai Baitullah-min. Wong Islam mastani Baitullah-min, wong Arab, wong Kristen mastani Bethlehem. Nah, ini Bethlehem, teman-teman. Di situ suruh sholat 2 rakaat, berangkat lagi. Lalu ditanya, kamu tahu sholat di mana? Enggak tahu. Ya di sini ini. Dulu Nabi Isa alaihissalam dilahirkan. Berangkat lagi sampai Masjidil Aqsa, sholat lagi 2 rakaat. Setelah sholat Nabi Muhammad jak naik, batu yang dipakai sholat ini ikut naik, Pak. Ini ada cerita populer dan sampai sekarang batunya neng awang-awang. Tapi wong Israel ben ora dadi ketok iki hal peristiwa wong Islam niku katanya diberikan bangunan, jadi sampai nempel dan ditutup. Kita nggak tahu. Itu batu itu ikut naik oleh Jibril, kemudian nggak boleh. Nah, mau ikut Muhammad ke langit sampai Sidratil Muntaha. Napa maknane niki? Maknane awake dhewe niku siji nggih. Lunga ning ndi wae pertama, Pak. Ya. Ojo lali sholati. 1. Kita pergi kemana saja jangan sampai lupa sholat. Nek isom, nek kendaraan sendiri mandekin ning masjid atau restoran yang ada tempat sholatnya yang besar. Nah ini pelajaran pertama. Yang kedua, menunjukkan bahwa nanti oleh-oleh hasil Isra Mi'raj itu sholat 5 waktu, kan ping 5 niku. Nggih, teng Taibah, nggih, Sajar Musa, di Tursina, Baitullah-min dan Masjidil Aqsa. Ini menurut kajian, engko oleh-oleh Isra Mi'raj itu sholat 5 waktu. Nggih, Mi'raj itu kan naik. Nabi yang naik itu ada 2, Pak. Mi'raj itu ada 2. Satu Nabi Muhammad setengah malam pulang dan membawa berita. Yang kedua Nabi Isa. Nabi Isa juga naik, dinaikkan kan, warufi'ah kan, gitu, naik. Tapi sampai sekarang belum turun. Jadi rung enek berita nih. Soalnya di akhir zaman ini mau turun nanti. Ya, nanti Nabi Muhammad setengah malam turun membawa berita. Ini pelajaran kedua. Jadi kita oleh Isra Mi'raj itu yang paling inti adalah sholat 5 waktu. Yang ketiga, awake dhewe lunga ning ndi wae. Nek wis tekan nggon, aja lali masjid. Misalnya jenengan teng Jakarta ngene sedereke, sudah sampai di sana, takon anake, takon putune, takon wong kono, masjidin ndi. Lah kita terus datang ke masjid. Ini pelajaran yang menurut saya bisa dipetik dari, padahal kan Nabi jane lak ngoten teko to nggih. Datang, tapi enggak, berhenti sholat, berhenti sholat, berhenti sholat. Ini pelajaran yang kedua tentang perjalanan. Saat ini munggah Nabi Muhammad sampai langit sapitu, Jibril sampai langit sapitu, Jibril wis iso munggah, Pak. Pol Nabi Muhammad diiso munggah sampai Sidratul Muntaha. Niki nedahne napa? Kedudukane manusia itu kalau benar-benar mengikuti agamanya Allah bisa lebih tinggi derajatnya dari para malaikat. Tapi nek wong kuwi gur nuruti nafsune, nggih, tanpa menghiraukan agama,
maka derajatnya menungso akan lebih rendah daripada hewan melata. Kalau hewan melata cek dulu hewan melata, Pak. Kalau contoh niki jenengan umpami nyun sewu dikei mantu ngoten mawon. Oh iki wong tua-tua kan mantu atau mantu putu ngoten ya, Pak nggih. Nah, kei mantu bagus gitu, rupane bagus ning wonge lumuh. Nomor loro celemer gampang nyolong. Nomor telu gur mobak mabuk wae. Nomor 4 seneng judi. Nomor 5 gampang nangani wong wedok. Gitu, cengkiling. Kira-kira jenengan dikai mantu bagus, nggih, niku nggih bintang film ngoten mawon umpama nggih. Ning kaya ngono kuwi karo dikai wedhus sing paling guling ning ngarepan njrintil kembang dipangani, pilih pundi, Pak? Enek sing ra pilih, kok pilih wedhus. Wedhus sak guling-gulinge dibelah iwake jek enak gitu. Didol jek payu. Lah saiki nek wong kaya ngono kuwi mau ditinggal lunga nyolongi gitu. Niki mumet nggih. Nah niki contoh wong niku kadung elek luwih rendah daripada hewan melata. Karo ula dhuwur ula, Pak. Jenenge iso nyekel ula sak pupu niki. Nek wani nggih, Pak nggih. Regane larang niki. Bisa itu. Ning rawani ya aja, rawani aja. Nah, niki yang saya akan niki. Ning menungso nek anu niki Kanjeng Nabi kan orang paling hebat di dunia itu kan Kanjeng Nabi. Nggih, niku paling hebat manusia. Nek awake dhewe tingkatan menungso biasa isih tinggi wong ketimbang malaikat nek ape, Pak? Contohnya kata di dalam kitab-kitab sebut seperti misalnya Imam Sibaweh. Imam Sibaweh itu ahli ilmu nahwu. Niki menurut cerita sing nyeritakne murite teng kitab menika nalikalane mati kan dipanggi sinten malaikat sing nakoni ning kubur sinten malaikat mungkar nakir ditakoni malaikat mungkar nakir man rabbuka wa man nabiyuka. Imam Sibaweh langsung takon sik malaikat man iki man apa kuwi, man istifham atau man mausul atau man syartiyah. Alam mumet malaikate ra mudeng. Aduh ahli nahwu niku nek wong cedhak karo Gusti Allah ki ora nek sing dideni, Pak. Kejawi Gusti Allah karo malaikat ra wedi. Sebab itu sama-sama makhluke Allah. Niku salah satu contoh. Lan kathah ngoten niku. Umar bin Khattab. Umar bin Khattab niku lak sapa-sapa diseneni to nggih nek salah. Kan ngoten niku. Ali bin Abi Thalib nalikalane Umar bin Khattab niku mati ingin kasab njaluk karo Gusti Allah. Lah Ali niku lak cedhak karo Gusti Allah kan juga wali. Minta karo Allah supaya ngerti kok nek ditakoni malaikat mungkar mangkir jane Umar ki ya apa getaki wong apa ora. Akhirnya dikai ngerti karo Gusti Allah. Ya, akhirnya pripun Umar ditakoni man rabbuka wa man nabiyuka wa ma kitabuka. Umar niku getak malaikat ora ngerti sapa aku iki. Ngerti ra sapa aku? Matri saya nggak tahu, ngerti ya aku iki koncone kekasih Gusti Allah. Nah, koncone Kanjeng Nabi Muhammad, sing dia agul-agul ini Kanjeng Nabi, bukan dirinya. Aku iki konco akrabe kekasih Gusti Allah. Wah, mumet malaikate. Matur karo Gusti Allah, pripun niki? Wis rasa ditakoni wi wong saleh. Niki negahne kedudukan menungso itu bisa melebihi malaikat. Nah, niki. Yang terakhir, wow kelaturne oleh Isra Mi'raj itu yang terpenting adalah perintah sholat 5 waktu. Maka di sini jangan sampai kita itu meninggalkan dengan alasan apapun. Apa meneh gur alasan dadi among tamu. Nun sewu kok among tamu ora salat iki lho. Ya rugi lah ya. Kalau niku dek nek diundang Cina kidul niku, Pak. Kan Cina ini ngundangnya jam 6 sore to nggih. Maaf Pak, engko tekaku bar salat ngisak. Lho wis akeh panganane sing entek ora apa-apa. Kan Cina panganan ping 10, Pak. Ing meja mubeng niku.
Mun ate diundang Cina-Cina kan ngoten niku modele. Nah, dereng. Dereng kae. Ngoten niku. Aku teko bareng isya. Ya wis ra apa-apa. Saya sholat dulu lah. Untuk apa? Wong makanane. Nggih. Kabeh wis tau mangan pikiran kula mau ngoten. Ini ya. Jadi sholat jangan sampai ditinggal. Kalau kita itu repot, Gusti Allah memberikan kelonggaran, ada rukhsah. Ya. Kita lunga iso kita jamak, iso kita qosor. Udan iso kita jamak. Loro iso kita jamak. Kan ngoten menika. Ada caranya. Niki. Niku kan ngaten. Salat 5 waktu jangan. Kalau ini kalau sampaikan pendapatnya ulama. Kalau ada orang meninggalkan salat dengan sengaja, dengan niat satu menganggap tidak wajib, yang kedua niat membangkang perintah Allah, maka orang ini semua ulama sama menghukumi kafir. Sebab wis niat membangkang tidak mengatakan wajib. Yang kedua, kalau orang meninggalkan sholat, nyuwun sewu, meninggalkan sholat karena dhek menganggap wajib, ning meninggalkan mungkin arasa-rasen, mungkin alasan sibuk. Wah, aku sibuk biyen to dadi RT ngene-ngene, dadi RT ora salah begini lah. Gitu. Lha sak RT ne rusuh ibu nek muslim bangkel ngono ya wis gitu. Lah, ning jane sik mengatakan wajib lho nanti kok bakul pasar gemblegan yang closingan. Bu, mboten salat. Wah repot Pak Imam. Jawabnya ngoten. Ning yo ngerti itu wajib. Wajib aku yo ngerti wajib. Ning aku ora sempat iki. Dan alasan niku macam-macam iki. Nek ngeten niki menurut Imam Ahmad bin Hambal, Dawud Ad-Dohiri, terus siapa lagi ya? Terus beberapa ulama dikatakan wabak duhum ngoten niku, ini dihukumi kafir karena sudah sengaja ninggalkan sholat meskipun masih menganggap wajib. Tapi kalau menurut Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanafi dan ulama-ulama Syafi'iyah itu dikatakan orang itu adalah orang fasik. Orang fasik. Tapi belum sampai tingkat kafir. Orang fasik. Orang fasik, orang berdosa. Kalau terhadap orang fasik bagaimana nek mati? Sok-sok mriki nyuwun sewu nggih Pak nggih. Wong Jawa lak jek akeh nggih ngakune Islam ning dereng KTP. Atau sholatnya jek gur ping pindho tok, Idul Adha dan Idul Fitri. Itu lagi ngoten niku nggih. Nah, itu dianggap orang fasik. Nek orang fasik pripun? Nek orang fasik nyuwun sewu, saya hadisnya lupa tapi intinya Kanjeng Nabi itu nggak mau nyolati. Tapi ngongkon sahabate kon nyolati. Ya. Sallu ala sahibikum. Kanjeng Nabi ngaten. Ning Kanjeng Nabi enggak nyolati. Ini di breakdown kalian Imam Nawawi Al-Bantani. Nek ngadapi wong ngene iki wong fasik kuwi. Nek nyun sewu sak derenge nek Ahmad bin Hambal enggak mau nyolati, bahkan itu dianggap kafir, wong-wong salafi teng mriki yo ora gelem nyolati, Pak. Ya wong ngoten niku, Pak. Mula sok-sok enten nggih, ora salat ngoten niku nggih. Nah niku nggih. Nyun sewu niku ngoten niku. Tapi kalau Imam Syafi'i, Imam Maliki nggih niku wau sik dianggap Islam jadi tetap disolati. Nek Imam Nawawi carane nek wong ngono kuwi tokoh-tokoh sentral, nyuwun sewu niki pendapat Imam Nawawi saya baca. Ya, itu tokoh-tokoh sentral gampangane kiai-kiai ini rasah nyolati. Sing nyolati wong-wong biasa wae. Nah niku. Mula kula dhewe rada anu, Pak. Nek wong ora tau ning masjid ngono kuwi sok-sok keluargane sing adoh niku kan ora ngerti nek bapake atau ibuke ora tau ning masjid ngoten nggih. Apa ya ngerti jane. Ning karena gengsi kan ngoten nggih. Kon nyolati ning masjid ngoten niku kula ya rada awel, Pak, terus terang. Biasane ngene wae. Salati wae ning omah, rasa go ning masjid. Nah, karena enggak pernah ning masjid.
Gojekan kula engko malah bingung kok ning masjid kok. Pun kita Pak nggih. Tak tambah sithik nggih Pak nggih. Nggih, wis sithik. Dadi teng mriki niki ngaten. Maka ning nek nganti kuwi jek Islam kok ora enek sing nyolati, berarti kan wong sak kampung iso dosa kabeh. Mula nek Kanjeng Nabi ra nyolati, ning kuwi do nyolatono. Nek Imam Nawawi tokoh-tokoh sentral kiai-kiai ini atau tokoh-tokoh masjid rasa nyolati. Wong-wong liyane wae sing kon nyolati. Ngoten niku. Niku nek cara Imam Nawawi. Dadi ya ben beda. Ngoten niku wong-wong fasik kok ora tau salat kok. Ning jek dihukumi Islam. Niku cara niku nggih. Teng mriki. Berikutnya sedikit saya tambah nggih menika salat kuwi nek cara asline jerene 50 wektu nggih Pak nggih. Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa kon njaluk potongan sudah 5. Urung kuat Muhammad, umatmu cilik-cilik njaluk potongan meneh sampai ping 9. Gari 5 wektu ketemu Nabi Musa meneh, umatmu kok jek akeh sing ra kuat njaluk kurangan meneh. Wis ora aku isin aku. Engkau malah dientekne ra sida entuk perintah salat. Lah yang menjadi catatan kita, senajan salate gur 5, ganjarane padha karo sing 50 waktu. Dan inilah kelebihan umat Nabi Muhammad. Ngamale sithik ganjarane gede. Kula aturaken melih. Poso nggih Pak nggih, poso Nabi Musa lan umate posone pinten dinten? Arba'ina yauman, 40 hari. Nabi Daud pinten, Pak? 1 hari puasa, 1 hari tidak, 2 hari puasa, 1 hari tidak. Berarti nek dihitung setahun pinten? 6 bulan, gitu? 6 bulan. Nabi Muhammad lan umate posone saulan, ora 30 dina nggih, tapi 1 bulan. Bisa 30, bisa 29. Tapi bahasane 1 bulan ditambah 6 dina Syawal kuwi ganjarane entuk padha karo setahun. Tahun, Pak. Nggih. Dadi ada poso Ramadan ditambah 6 dina Syawal ganjarane entuk padha karo poso setahun. Wis ngalahi Nabi Daud nggih. Nabi Daud posone 6 bulan ganjarane gur 6 bulan. Awake dhewe posone saulan ditambah 6 dina ganjarane 1 tahun niku. Ketika umat Nabi Muhammad itu nek dosa ora langsung disiksa karena untuk berkah Kanjeng Nabi ketika Nabi hijrah ke Taif dibualangi watu ora gur dinyek dibualangi watu nganti berdarah malaikat penunggu gunung kuwi mara malaikat Jibril mara piye Muhammad nek wong Taif itu bumine tak walik wae ben mati kabeh apa jane aja tugas iki mendakwai nek engko nek dhek urung gelem iman menawa anak-anake padha gelem iman nek anake urung engko lak ya putu-putune padha gelem iman dan terbukti sekarang ini menurut info Pak orang tua itu kan orang sugi-sugi wong kono sing mendanai Masjidil Haram Masjid Nabawi itu orang-orang Taif katanya hotel-hotel Zam-Zam nek wong Taif nih Pak Pak niku Pak. Nah itu biayanya kanggo dana niku. Teng mriku mboten enten kotak amal to nggih. Mboten enten. Blonjone pinten, Pak? Teng mriku kula nate tanglet niku, Pak. Imame niku pinten? 75.000 real. Sak real saiki 5.000. Nek teng Mekah 5.000, teng Madinah 4.000 kalau wingi. Bulan Oktober wingi kula umroh. Nek 5.000 pinten, Pak? 75 ping 5. Pinten niku? 375 yuta. Ya niku. Nek neng Madinah ke 50.000, Pak. Ning syaratnya kudu apal Quran se, alim, suarane apik. Nggih. Nah niku nggih. Nek sing tukang ngepel niku murah, Pak. Cleaning service niku. Niku namung 600 sampai 800 real saulan. Mula niku nek jenengan umroh nyuwun sewu. Menurut kula daripada ngekei wong jaluk-jaluk niku dikoordinir karo wong niku dikoordinir Pak teng wingking dan itu dilarang askar enek askar melayu niku nah niku wong cleaning service niku blonjone sithik wong Islam kabeh niku
ngekei niku langkung temonjo. Nah, lebih cenderung nek ngaturi nika. Nggih. Niku blonjone sithik ning rawani njaluk, Pak. Biasanya wong keluar jamaah ngadeg nggawa pel ngeten. Lha jane nenggon jenengan maringi. Nek pengen wong Indonesia goleki sing irungi cendak-cendak. Wong daerah Lombok kathah niku, Pak. Nggih, kalau kita niki masih ngelaturaken dadi keistimewaan umat Nabi Muhammad, dan yang terakhir keistimewaan umat Nabi Muhammad niku ora langsung disiksa nek salah, ning ngenteni mbok menawa gelem tobat, bahkan dinteni hatta yuwargir sampai nyawa ditenggorokan. Cik di ngapura. Yang terakhir keistimewaannya saya sampaikan, umat Nabi Muhammad isuk ning akhirat entuk syafaat dhisik saka Kanjeng Nabi sadurunge nyafaati umat-umat lain. Kanjeng Nabi nyafaati umat isik sebab wong niku enten sing langsung masuk surga tanpa hisab. Muga-muga awake dhewe kabeh, Pak. Nek wis ra didosa ganjaran tok kan langsung masuk surga. Ning nek sing didosa mlebu neraka sik. Lah niki mangke sing disyafaati Kanjeng Nabi. Anggere sik duwe iman, mangko la ilaha illallah dakhalal jannah. Ha niku nggih. Mungkin-mungkin niku mawon sing kula aturne tentang Isra Mi'raj. Saya tekankan intinya salat 5 waktu. Mekaten kirang nyuwun pangapunten walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.